terlalu memiliki harapan yang berlebihan dan kadang tidak disandarkan kepada Allah tapi dengan tindakannya itu tadi. Bersewu jamaah hadir. Wah, berapa bis? Wah, Sumber Sewu itu Banyuwangi. Perjalanan berapa jam? Asar. Asar sampai jam 10 pagi. Wah, kayak ngono kuwi lho. Ya Allah. Ini harus ditata terus ini, terutama kamar mandi ini kayaknya. Wis doakanlah terus bisa menata nggih. Jadi kita semua itu selalu memiliki cita-cita himmah melayani jenengan sebaik mungkin. Jenengan gen kerasan, gen betah, gen padang, cara ning omah mumet teko kene iki malih padang. Ning omah diutang teko kene lali ngono. Lali sementara. Nggih to, syukur-syukur mulai iso nglunasi. Tapi niki Palembang ketok wadang padang, bahagia nggih. Zaro Wali Songo. Wah, gak kesel nggih. Ya Allah. Loh, Zaro Wali Songo kalau Palembang, Sumatera, Jambi itu kaya wong umroh loh, Pak. Bayarnya juga sudah mahal, jutaan kan, 2 juta lebih ya. Masya Allah, mungkin kita terus sehat. Dikai apa iki penake? Donga, mengke engko dikai foto ae engko. Alhamdulillah. Masya Allah. Teng mriki nggih ngeten iki. Sing ngaos reni-reni. Kalau malam Selasa kita agak santai, pembacaan kitab kuning dan ngopi santai. Tapi kalau malam Jumat ya seperti ini. Banyak nuansa putih, pakai baju putih yang dibaca Maulid Simtuduror. Baca Maulid nanti insya Allah nggak lama sampai jam 12 lah insya Allah. Ngajinya cuma sebentar saya nanti. Saya minta tolong sebelum dimulai ditata niatnya. Jenengan nanti biar pulang itu benar-benar merasakan hikmahnya. Jadi amal soleh itu kalau niatnya memang benar-benar baik menjadi amal akhirat itu akan berbuah ketentraman. Hatinya jadi tenang, damai. Nomor 2, ketika orang tersebut, hamba tersebut memiliki problemnya itu akan mudah diberesi oleh Allah. Terus ketika dia memiliki kebutuhan dunia, dunia akan mengejar orang tersebut. Jadi hidupnya akan dicukupi oleh Allah. Lah banyak orang bersemangat melakukan amal soleh tapi tidak mendapatkan buah dari amal soleh itu biasanya karena salahnya niat. Semangat tahajud katanya biar gini, biar gini, biar gini, terlalu memiliki harapan yang berlebihan dan kadang tidak disandarkan kepada Allah tapi dengan tindakannya itu tadi. Nah akhirnya putus asa dengan ibadahnya, kecewa dengan sendirinya. Lah ini yang salah niatnya itu tadi. Makanya kalau niatnya benar, saya yakin panjenengan semua akan mendapatkan barokah dari Allah, rahmat dari Allah, dan akan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya ditata hatinya, niatkan kita semua melakukan semua ini murni melakukan perintahnya Allah dan mencari ridhonya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah. Ini kita sip Muharram nggih. Masya Allah, beruntung kita semua ditakdir oleh Allah bisa menghidupkan malam-malam di dalam bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Muharram menika sahrullah. Beberapa waktu kula maosaken dhateng panjenengan sedaya bahwasanya di dalam bulan Muharram menika banyak peristiwa-peristiwa luar biasa ingkang insyaallah saged
kula kalian panjenengan sedaya mendhet hikmahipun. Kados ingkang pertama wonten kisahipun Mbah Nabi Adam yang diterima tobatnya tepatnya pada tanggal 10 bulan Muharram dengan ikhtiar beliau Mbah Nabi Adam yang mana terus menerus selama berhari-hari bersujud memohon ampunan kepada Allah dengan istighfarnya, yakni Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Lah saking kisahipun Mbah Nabi Adam menika saged kita pendet pelajaran bahwa kesalahan itu bisa dimaafkan. Wong dosa niku angger kok gelem tobat, angger kok gelem njaluk ngapura datang Allah dengan penuh kejujuran meminta ampunan, keinginan untuk kembali ke jalan yang benar, insya Allah bakal di ngapura. Nggih contone kados Mbah Nabi Adam diuji datang kalian Allah didukne wonten donya, mantun niku dengan kejujuran Mbah Nabi Adam menyadari kesalahannya, akhirnya kalih Gusti Allah nggih dipun ngapura. Wonten kisahipun Mbah Nabi Nuh setelah menghadapi banjir besar yang menyapu dunia, kapal Nabi Nuh akhirnya berlabuh wonten Bukit Judi niki nggih pada 10 Muharram. Wonten kisahipun Mbah Nabi Ibrahim ketika Raja Namrud pengen bakar Nabi Ibrahim karena Mbah Nabi Ibrahim mboten kersa diken nyembah berhala, akhirnya dibong oleh Raja Namrud. Akhirnya kalih Gusti Allah dislametne geni niku ning awake Mbah Nabi Ibrahim ora krasa panas. Nah, peristiwa niki ya dijikuk hikmah Ibrahim niku iso menguatkan kita bahwa keimanan yang teguh. Jadi uang niku nek duwe keimanan sing kuat, yakin karo kuasane Gusti Allah, yakin bahwasanya ketika seseorang itu berada di jalurnya Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah akan memberikan perlindungan. Nah, jadi saka kisahe Mbah Nabi Ibrahim iki kena dijikuk hikmah, uang niku nek duwe keteguhan iman sing kuat, maka Allah akan menurunkan perlindungan terhadap orang tersebut. Bahkan dari bahaya yang paling mustahil, ya kuwi wong dibong barno ora mlonyoh niki kan mustahil. Menungso dibong ora mlonyoh iki barang kaya ora mungkin. Tapi keranten Mbah Nabi Ibrahim niku memiliki kekuatan keimanan. Dilokno arep diancam apa ae, dijak murtad, dijak nyembah berhala mboten kersa, akhire panggah ditulungi karo Gusti Allah. Wonten kisahipun Mbah Nabi Yusuf difitnah, dipenjara, cara istilahnya ngono tidak mendapatkan suatu keadilan. Nah, dibebaskannya niki nggih 10 Muharram. Bahkan diangkat mamane iki dihukum tidak adil, mari iki malah diwalik jadi pemimpin, diangkat menjadi seorang pemimpin. Lah niki ya bukti bahwa kebenaran menika akhirnya suatu saat niku pasti akan menang. Artosipun jenengan niku nek ning dalan sing sae pun mboten usah bingung, insyaallah suatu ketika pasti jenengan niku bakal diduduhne. Pokoke barang nek elek ya suwi-suwi ketok, nek apik ya wis wong ya bakal roh dhewe. Konsisten. Wonten kisahipun Mbah Nabi Yunus gregeten karo umate, diomongi ra kenek panggah ngentahi ae, panggah banggel. Umate Nabi Yunus niku riyen garangan tok. Akhirnya Mbah Nabi Yunus kecewa, alah ya wis tak tinggal numpak kapal ae. Akhirnya Mbah Nabi Yunus diemplok kalih iwak niku, iwak sing godi, iwak paus ning segara niku wau. Barang dimplok Mbah Nabi Yunus, aku ki piye kok iso mlayu saka kepastian
berputus asa dari rahmatnya Allah, wong iki pancen tanggung jawabku ya kudu tak adepi. Lah Nabi Yunus teng mriku putus asa. Jadi intine uang niku aja sampai putus asa. Ceklek putus asa dari rahmatnya Allah terutama niku aja sampai. Jenengan aja sampai dengan ujian seberat apapun yang panjenengan hadapi saat ini, jangan sampai jenengan putus asa dari rahmatnya Allah. Lah akhirnya Mbah Nabi Yunus nalikane putus asa dipangani iwak niki wau, mari niki maca istighfar, akhirnya sampai dilepeh kalih iwak niki wau. Nabi Ayub lara pirang-pirang tahun, kehilangan semua harta, kehilangan keluarganya. Lah Nabi Ayub dipun sembuhaken kalian Allah niku nggih ning jerone bulan Muharram ning dina Asyura menika. Krana karo Gusti Allah dikei tombo niku krana ketabahan, krana kesabaran. Artine ora enek ceritane wong nek sabar terus karo Gusti Allah mboten dibales niku mboten wonten ceritane. Insya Allah sabar atau ketabahan panjenengan menghadapi suatu ujiannya Allah ini akan menjadi riyadhah tirakat panjenengan yang pada suatu saat insya Allah akan berbuah berkah hikmah. Nalikane kangelan ngoten niku njajal belajar sabar tabah wis dianggep ya iki tirakatku urip ngoten. Uwangi enek wayahe dhewe titipe enake niku kapan enek wayahe dhewe. Terus mantun niku wonten kisahipun Nabi Musa dan ini salah satu penguat bahwasanya Asyura niki memang istimewa. Sampai wong Yahudi niku nek 10 sura niku ya poso. Dan ini kan wis kliwat niki 10 sura niku wis kliwat, tapi bukan berarti keberkahan pada bulan Muharram niki sudah selesai, mboten. Jadi Nabi Musa niku rumiyin slamet kalian Bani Israel dari kejarane Raja Fir'aun sampai laut sing kaya ora mungkin niku iso sigar niku ya ning jerone wulan Muharram menika. Lah dari beberapa kisah nabi-nabi niki kena dijikuk ibrah hikmah bahwasanya nek awake dhewe niku duwe keteguhan iman, madhep mantep nglakoni perintah Gusti Allah, takwa dhateng Gusti Allah, tidak putus rahmat, tidak putus harapan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketika kita itu memiliki kesabaran yang luar biasa, ketabahan yang luar biasa, pasti suatu saat akan diijabah oleh Allah. Ning uang niku kadang ya ora telaten. Donga jek sedina rong dina niku langsung dinteni. Oleh apa? Ngibadah seminggu rong minggu langsung dinteni. Kaya majelisan ngeten iki jerene ngono kae engko mandi, jerene engko waras. Lah niki dadi ora sempet istiqomah, ora ditelateni istiqomah, moro-moro langsung diharep-arep asile. Lah niki eleke awake dhewe teng mriku. Terus sing badhe kula ngaosaken dhateng panjenengan sedaya dalu punika. Kula pengin maosaken beberapa resep agar kita semua itu mudah melakukan ketaatan kepada Allah. Nek pengen zaroh kaya jenengan ngeten iki ya wis gampang. Pokoke nek koncone ngejak terus ning omah sepi, nganggur, ngono ya mangkat penak. Pengen ngejak majelisan jenengan kan tidak semuanya yang hadir di sini itu memang murni niatnya pengen takorup datang Allah kan mboten sedaya. Ana kalane ya penasaran, pengen roh, ana kalane ya pengen jalan-jalan ning omah sumpek jibek kan rena-rena. Lah sing angel niku kan mangkat taat dateng Allah Subhanahu wa taala. Sing angel teng urip niki niku kan mangkat ngibadah dateng Allah Subhanahu wa taala. Lah kula pengen maosaken dawuhipun Imam Ghazali wonten kitab Ihya Ulumuddin dipun dawaken riyadhatun nafsi, melatih jiwa agar taat kepada Allah. Niku carane niku pripun? Wonten Ihya menika dipun jelasaken nek awake dhewe pengin nglatih
jiwane awake dhewe gen iso taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ini di dalam kitab Ihya itu disebutkan beberapa resep. Jadi kaya awake dhewe kadang roh wah ngibadah ki apik, wah ngaji ki apik, wah poso ki apik, wah sabar kuwi apik, wah mujahadah kuwi apik, wah tahajud kuwi apik. Ning mangkat niku abot. Mangkat niku abot. Lah untuk melatih jiwa kita yang lemah untuk melakukan ketaatan kepada Allah ini gimana? Yang pertama dipun dawuhaken wonten kitab Ihya menika ma'rifatu fadlit ta'ah wa samratiha wa akibatiz dzunub wa iqabiha. Yang pertama yakni mengetahui fadilah atau keutamaan ibadah dan hasilnya sokong ibadah niku nopo. Jadi memang nek jenengan niku jiwane lemah. Poin yang pertama adalah belajar ngerti fadilai ngibadah niku wau. Mulakno nek malam Selasa ngoten nika mesti kula jekne tentang keutamaan ketika panjenengan melakukan ibadah tersebut. Kaya malam Selasa wingi bape ketarane enteng-enteng tapi kerep dilalekne menungso. Contoh tentang keutamaan nglakoni sunah-sunahe wudu. Barang ake dhewe ngaji buka kitab ngerti kabeh. Iso nglunturne dosa-dosa, iso ngunggahne derajat, wudu nalikane ake dhewe dalam tingkah sulit, dalam tingkah kita itu tidak berkenan kademen apa piye, tapi kok ake dhewe meksa wudu dan sebagainya, kemudian tajdidul wudu, memperbarui wudu dan sebagainya, dawamul wudu, iki fadilai apa. Lah nek jenengan niku pancen lemah nglakoni ketaatan, belajar atau mencari pengetahuan tentang keutamaan dari ibadah tersebut. Jadi kaya jenengan ngerti, wah aku kayak tahu diterangne nek tahajud iki ndonga gampang diijabah. Woh nek duha niku nggih nglancane rezeki, berkahi rezeki sae. Woh selawat nariyah kuwi ngene. Ngerti fadilah niku sae, tapi jangan sampai ketika sudah tahu fadilahnya panjenengan itu menggantungkan hajat panjenengan kepada ibadah tersebut. Paham? Nek iso walaupun ngerti fadilahnya kemudian kita terdorong untuk melakukan ibadah tersebut. Nek iso kudune ketika melakukan ibadah tersebut panggah diniati golek ridhone Gusti Allah. Jadi sifate fadhail niku wau mek gur nyurung tok. Ora kok dingge acuan kemudian setelah melakukan ibadah tersebut diharap-harap asile mboten. Jadi sifatnya sebagai pendorong saja. Tapi niat awale panggah golek ridhone Gusti Allah. Dan wa akibati dzunub wa iqabiha. Nek awake dhewe ora nglakoni ngibadah niku wau, dosa sing ditimbul niki apa? Hukuman yang akan kita dapatkan itu apa? Dadi nyuwun sewu umpamane. Jenengan iki wis ngerti nek salat kuwi wajib. Kabeh ngerti. Ket TK, ket TPG, ket diniyah. Niki pun diaturi, pun didhawuhi kalih guru-gurune. Tapi ngenyangi salat ki angel kliwat, abote kliwat. Lah, niki jenengan padosi fadilahe salat niku napa? Gen jenengan terdorong contoh kadosta jenengan nate maos Al-Qur'an wonten surat Al-Ankabut niku dipun dawuhaken innas sholata tanha 'anil faksya'i wal mungkar. Sak temene salat niku ncegah panjenengan saking perbuatan sing keji, saking perbuatan sing mungkar. Artosipun uwong niku nek gelem salat kanthi istiqomah nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah, dia akan terhindar dari kemaksiatan, hidupnya lebih tenang.
Mboten usah diamini sik. Yen mirengne sik. Dadi nek jenengan niku kok umpamane angel salat. Niki contoh. Jenengan kok angel wis ngerti nek salat kuwi wajib. Kunci pertama menawi di dalam kitab Ihya niki wau, ketahuilah keutamaan apa yang panjenengan dapat ketika panjenengan melakukan ibadah tersebut. Contohnya ya kayak salat kuwi mang innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sak temene nek jenengan nglakoni salat, jenengan akan terjauhkan dari sesuatu yang mungkar, sesuatu yang keji, artinya orang tersebut terhindar dari kemaksiatan dan hidupnya akan lebih tenang. Oh iya, aku ki malah kerep maksiat, keluargaku kok ora tenang, awakku ora tau tenang. Wah, aku tak salat ae. Lah, malih ngoten niku. Tapi mengke nek wis salat aja bar nurus ngarep-ngarep niki ae mboten, wis penting nglakonana salat krana kewajiban. Tapi untuk pendorongnya, wah iki lho maksiat kok ora tau mari-mari ya. Aku jane ngerti nek iki dosa. Tapi ora iso mari. Aku ngerti. Cah santri aja rame, Kang. Ya. Dados jenengan nek pancen uangel nglakoni ibadah. Golek ana keutamaan niku napa ngoten. Lah nek jenengan pun ngertos ngoten niku, mengke insyaallah jenengan akan terdorong. Tapi ojo sampai nalikane nglakoni ibadah itu menggantungkan mulai dijauhkan dari kemaksiatannya, ketenangan hatinya baru digantungkan pada ibadahnya, jangan sampai. Jarene salat fadilahe ngene. Lah kowe salat kok ora tenang-tenang. Lah iki berarti niatmu ora bener. Ngoten lho. Umpamane ngeten iki. Simtudurari jarene nglancarne rejeki. Lah mari aku sholawatan kok rezekiku malah seret. Lah iki berarti niatmu. Fadilah ini tadi jadikan pendorong. Jenengan gen luwih semangat. Tapi ora kok nggih pondasi niate panjenengan. Lah niku kudu iso dhewek-dhewek nih. Akeh wong kecewa karo ngibadahe niku krana ya kuwi menggantungkan hajatnya pada amalnya. Akhirnya ceklek karepe dhewe. Jarene engko nek umroh ngene, nek ngene-ngene. Lah aku wis umroh kok ora ngene. Lah kuwi niate ket awal wis ora bener. Jajal wayah mangkat ngene ditata niate. Lho niku sederhana apa penting niku. Tapi praktekne kadang angel. Kaya wong rabi niku kan akeh sing kecewa ngono kuwi. Sadurunge rabi sing disawang ayune, sing disawang seksine, sing disawang gantenge. Ya kleru ket awal wisan niate. Akhire ya bingung karepe dhewe, ayu iso luntur, seksi iso berubah, ganteng iso luntur, berubah kabeh. Tapi nek wong kuwi mang niate bener-bener ditata, nalikane arep akad kae nglakoni sunah Kanjeng Nabi, nglakoni ibadah, murni ibadah golek ridhone Gusti Allah, insyaallah ya wis arep mbuh piye ae ya panggah ditata karo Gusti Allah. Lah terus ancamane apa? Lah niku kan resep nomor 1, belajar ngerti keutamaan fadilahe. Terus mari kuwi nek jenengan orang nglakoni ibadah niku wau apa ancamane niku jenengan pahami. Lah contohnya kados salat keutamaan ning ngoten niku. Terus ancamane nek ra salat napa? Kados to contone wonten ayat ndawaken masalakakum fi saqar. Qalu lam naku minal musallin. Apa yang menyebabkan kalian masuk neraka sakor? Kemudian orang-orang yang masuk neraka sakor menjawab, kami dahulu tidak termasuk orang yang mengerjakan sholat. Jadi uang ini ra gelem salat sok nerakane neraka sakor jenenge. Nah, contoh kados ngoten niku. Umpamane liyane salat kok jenengan kuwi manut karo wong tuamu abot. Bekti karo wong tuamu abot. Hawane pengen wani karo wong tuane.
Hawane pengen wani ya karo wong tuane. Lah niku jenengan belajar goleki keutamaane. Nek bekti karo wong tua ki apa ya oleh. Terus malih kelingan dawuh Kanjeng Nabi, ridhullah fi ridhul walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridhone Gusti Allah kuwi ada di dalam ridho orang tua. Wah engko nek wong tuaku ridho karo aku berarti aku entuk dekengan pusat. Wah engko nek wong tuaku iki gelo karo aku berarti Gusti Allah gelo karo aku. Lah niku digoleki fadilahe ngoten niku. Terus ancamane napa nek wong niku ora gelem birrul walidain? Layat kul jannah akun ora bakal mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala wong sing durhaka karo wong tuane. Lho akhire kan malih arep wani karo wong tuane malih wedi. Nah niki. Dadi jenengan ini angel nglakoni ketaatan, belajar golek fadilah niku napa dan ancamannya ketika meninggalkan ketaatan itu tadi apa? Resep teng Ihya ngoten niku. Kados to awake dhewe iki duwe dhuwit tapi gayane awake dhewe petinju. Petinju iki piye? Tangane gegem. Pelit, medhit. Ngetokne dhuwit uwabot. Belajar apa ya fadilah sedekah iki? Genake dhewe terdorong niku wau apa? Woh, kelingan dawuh Kanjeng Nabi, as-shadaqah tudfiul khati'at kama yudfiul ma an-nar. Sedekah dapat memadamkan dosa seperti halnya api yang seperti air yang memadamkan api. Wah, sedekah iki iso nglunturne dosa, ngerontokne dosa. Lah malih semangat. Terus ancamane nek ra sedekah iki apa to? Al-buhlu yuqasil qalba wa yaslubu barokah wa yaslubu barokatar rizki. Bakhil, kikir itu dapat mengeraskan hati dan mencabut keberkahan rizki. Wah, engko nek aku ki dadi wong pelit, Muharram ngene iki, bulan sing mulya ngene iki sedekah awang-awangen dan sebagainya. Wah, iki iso nyebabi atiku atos. Wah, iki iso ngurangi keberkahan rizkiku dan sebagainya. Lah ancaman-ancaman ngoten niku nggih penting jenengan mireng nih. Wah nek ra salat nyapa, wah nek salat iki piye ngoten. Tapi kadang kebablasane wong kuwi mari nglakoni malah dinteni. Fadilah kuwi mang dinteni. Lah kuwi sing ora pas. Nomor kalih resep saking kitab Ihya agar mudah melakukan ketaatan apa? Al mudawamatu alal qalil minat ta'ah. Al mudawamatu alal qalil minat ta'ah. Membiasakan diri melakukan ketaatan atau amalan yang ringan. Belajar mulai dari sing ringan-ringan. Fa inan nafsa idza ta'awadat sahula 'alaiha al-katsir. Krana awak niki nek terbiasa nglakoni ibadah sing enteng, maka suwi-suwi niku nglakoni ibadah sing abot-abot niku ya bakal gampang. Dadi jenengan lekasi kok sing enteng-enteng sik. Ora usah barno muluk-muluk. Biasane wong iki mara-mara muluk-muluk gayane wis langsung tawakun. Lah kuwi mara-mara mak bles malah blas. Pun sing cilik-cilik ae, cilik-cilik apa niku dilakoni sik. Dan ojo nyepelek nih karo amal sing cilik niku. Kanjeng Nabi dawuh ahabul a'mal ilallah adwamuha wa in qalla. Allah Subhanahu wa taala itu lebih mencintai amal yang konsisten walaupun itu sedikit. Sedekah ya ora usah muluk-muluk langsung wakeh. Ikhlase 1000 2000 semono sik, penting istiqomah. Salat mampune jek wajib tok ya ora usah dihoyo nemen-nemen. Dioyo nemen-nemen engko nek wis istiqomah engko tambahi sunah-sunahe, rawatibe tambahi, rawatib wis engko sunah sing tengah wengi, sing apa isuk dan sebagainya. Lah ngoten, titik-titik ora usah gaya, aja kemajon, jek ngaji sak nyangan rong nyangan ngono wis langsung poso naon, Dawud ngene baru gering karepe dhewe
budrek karepe dhewe, nesu karepe dhewe. Lah ngoten niku. Rutinan ngeten iki ya ngono, ketarane kok malam Jumat abot ngenteni maca sawi ngene-ngene ya wis teko malam Selasa ngono ae. Selasa dioyo, mulakno kula ge 2 porsi. Malam Selasa santai. Ngerokok, guyon, kemrecek. Engko malam Jumat ngene iki maca maulid, bebas asap rokok dan sebagainya. Wis ngoten niku. Jenengan milih dhewe terus dikira-kira dhewe. Jadi uang niku sing tepak niku iso ikrif qadra nafsik. Tahu kadar dirinya itu seperti apa. Ngoco. Nah, niku mengke iso menempatkan dirinya pada posisinya. Jadi resep sing nomor 2 belajar saka nglakoni amal-amal sing ringan-ringan, engko suwi-suwi nek kulino malih iso berkembang nglakoni amal sing gede-gede. Nah, ngoten. Semisal ngajine wis istiqomah, engko ditambahi neh Senin Kemis. Senin Kemis ngaji, Senin karo Kemis ya wis istiqomah, posone wis istiqomah, engko tambahi neh apa. Wis ngoten niku, bertahap. Jadi kaya wong mulakno kados wonten dipun dawaken wonten Al-Qur'an menika faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Maca Al-Qur'an sing gampang. Cara maca Al-Qur'an jenengan iki pancen jek blekak-blekuk. Sing jenengan lancar Yasin ya wis Yasin sik ae titik-titik. Krana kulino Yasinan bareng-bareng to daripada ora blas tapi ya berkembang istiqomah. Apa sedina pisan ya sedina pisan. Ku Yasin wis tambahi neh Waqiah, engko karo maca neh ketka mulai awal Al-Baqarah dan sebagainya. Ngoten niku dimulai kok titik-titik ngoten niku. Terus kuncine genake dhewe gampang lakoni ketaatan malih niku napa? Mujalasatu ahli ta'ah. Sering cakruk sering awor karo wong sing ahli ibadah, golek kanca sing tepak. Fa inna mujalasatu tuharrikul himmah wa tu'inu 'alal ibadah. Krana wong niku nek sering gumbul karo wong sing ahli ibadah itu dapat membangkitkan semangat dan membantu dalam ibadahnya. Sejalan kalian ingkang nopo ingkang dipun dawaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyandur ahadukum mayu khalil. Seseorang itu mengikuti agama temannya. Nek jenengan klep awor koncone jenengan wonge istiqomah, insyaallah jenengan yo suwi-suwi ketularan istiqomah. Mulane nek pancen uripe pengen berubah ya golek circle sing apik. Golek kanca sing apik. Tapi kok ngaku pengen berubah, cakruke panggah, awore panggah ya wabot. Abot ana wong kenek narkoba, ana wong kecanduan miras, ana wong kecanduan apa, panggah awor kuwi. Nek ra ono matraksi, macak wali. Malah mutawali malan. Jawa kula pengen nyelametne kanca kula Gus, kula pengen berjuang, kula kancani ngene-ngene. Ora iso. Ning Ihya niku wis didhawuhi ngoten niku. Nek jenengan pengen gampang taat ning Gusti Allah, mujalasatu ahlut taah. Mujalasatu ahli taah. Awara karo wong sing ahli ibadah, fa inna mujalasatu tuharrikul himmah wa tu'inu 'alal ibadah. Wong nek kerep kumpul karo ahli to'ah, ahli ibadah, ini dapat membangkitkan semangatnya untuk ibadah, membantu dalam ibadah. Golek kanca sing apik, circle sing apik. Biyen uripe morat marit, utang rono utang rene, krana lingkungane ya ngono kuwi, utang tok ning warung utang, nyapo utang.
Wis maksiat utang. Koncone sak kabeh ngono, akhire ya kulino ngono kabeh. Mulane nek pancen pengen berubah tapi kok duwe kanca jek nemen niku nek cara saran kula jenengan ya kudu duwe kanca sing taat tenan. Kula nate jajal niku riset. Kula duwe kanca dolan zamane kula jek enom. Saiki ya jek enom. Zamane jek dolanan montor mbiyen. Blas ora salat bocahe. 5 wektu blas ora dinyangi. Poso Ramadan ya blas, riyaya tapi melok. Akhirnya kula niku ya mikir, iki nek aku awor cah iki terus potensine nek loro. Potensi yang pertama aku iso mewarnai cah iki, potensi yang kedua aku melok cah kuwi. Aku yo melok ngeblong kaya cah kuwi ngono lho. Malah ra salat pisan malah bar to kene ya. Terus akhirnya yo wis kuwi, tak golekne kanca, tak kon nawor. Dadi kala-kala tak kon nawor karo pengurus pondok kene. Nganu, dek yo cek panggah kekancan karo kanca-kancane kuwi. Ya suwi-suwi tak tingali setahun ngono ya wis lumayan. Belajar Quran, belajar nganu. Walaupun kadang ku yo cek ndelok balapan neh, kadang cek nyapo melok. Ngono. Ku tak elekne neh, goleki pak-pak pondok goleki nganu. Suwi-suwi tambah apik. Tambah apik. Mulane nek pancen pengen penak taat niku jenengan kudu mujalasatu ahli ta'ah. Awor karo wong sing ahli ta'ah niku penting banget. Terus sing nomor 4 mujanabatul ma'asi. Fa innaha tudfi'u nural qalbi wa tajlibul kasal wal futur. Sing nomor 4 nek pengen gampang taat niku ya ngedohi maksiat. Karena maksiat niku iso memadamkan cahaya hati. Wong nek pengen gampang taat ning Gusti Allah niki mboten enten istilah seimbang. Bocah sakniki kan kadang lho niki kan belen to Gus. Nate mireng mboten jenengan ngoten niku. Niki kan seimbang to. Jadi enek bocahe kadang prinsipe ngono, ya maksiat ya ning masjid, ya maksiat ya ning masjid, ya ning maksiat ya ning masjid. Alasane jerene seimbang. Niki ketaatane jenengan ora iso maksimal niku. Alasane jerene seimbang ngoten mboten iso maksimal. Nek pancen taat niku pengen maksimal, maksiat niku ya disudo. Ya didoi, ya dilongi. Duwe iktikat pengen beres ngoten lho. Tapi kok istilahnya jenengan seimbang, ya wis mek ngono-ngono ae, malah iso-iso bar kuwi ketaatane tidak maksimal bahkan akan mudah luntur, kemudian kita akan berat melakukan ketaatan tersebut. Terus nomor 5 ad-du'a'u wal ibtihalu ilallah li talabit taufik fil ibadah, memperbanyak doa dan merendahkan diri kepada Allah untuk memohon taufik dalam ibadah. Dadi jenengan niku kan sing ahli kula kei kabar jenengan. Jenengan niku nek pomon jenengan ni moro-moro sregep ngibadah apa piye, aja kemlelet sik jenengan iki. Niku ora krana kehebatane jenengan. Jenengan niku entuk taufik, entuk pertolongan saka Gusti Allah iso nglakoni ibadah. Sapa awake dhewe iki? Awake dhewe kepeden iki awake dhewe iki sapa? Kaya kula iso ngaji Senin Kamis ini bukan karena saya itu hebat apa piye apa. Kita mampu itu bukan karena kita hebat, tapi kita dimampukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi baru kuwi wis regep jamaah harus nyawang wong sing ora jamaah harus langsung ngenyek ngono ya aja ngono. Awake dhewe iki dimampokne Gusti Allah. Sapa awake dhewe iki? Effort apa awake dhewe ning urip kan mboten gadah awake dhewe iki. Perjuangan apa ning urip niki? Nah, mila nek pengen konsisten taat dhateng Gusti Allah ya ndonga njaluk ning Gusti Allah. Ya Allah Gusti kula niku njenengan paringi taufik. Kersane kula niku saged istiqomah dhateng panjenengan. Kemudian merendahkan diri di hadapan Allah.
Mulakno wonten pondok-pondok salaf niki mboten namung dituntut ken sinau, tapi bocah niku ya dijak riyadhah, tirakat, mujahadah, merendahkan diri di hadapan Allah. Kok wong kemluwelet iso ngaji titik, rodok sregep ngibadah titik kemluwelet halah bus niku. Istiqomah mesti ra iso. Mesti ra iso, ya maca tok isone. Ledah-ledih ning ngarepe Gusti Allah ngoten, mboten saged, mboten saged. Dadi ya dhewe kudu tawadhu. Tawadhu lillah, tawadhu kepada Allah. Tunduk, sujud, ya Allah Gusti kula njenengan dadosaken piyantun ingkang istiqomah, takwa dhateng panjenengan. Nyantata urip kula pengin istiqomah ibadah dhateng panjenengan. Terus njaluk ngoten niku. Anak turune dijaluk gen iso istiqomah dan sebagainya. Donga Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Ngoten niku penting niku. Ya Allah, kula niku ampun jenengan paling niati kula. Sak sampune panjenengan paring petunjuk dhateng awak kula niki lho. Kula niku sampun jenengan paring petunjuk, ati kula niku ampun jenengan paling ni ya Allah. Jadi gen ora molak-malik, moro-moro sregep, moro-moro ora, moro-moro sregep, moro-moro ora. Moro-moro ngibadah, moro-moro blas. Moro-moro jamaah, moro-moro ora. Mulane ndonga terus, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Nah niku. Nomor 6 resepe gen istiqomah taat. Niki kok ihya lho niki. Al-iktsaru min dzikril maut fa innahu yuqsirul amal wa yusahhilut ta'ah. Memperbanyak mengingat mati. Nomor 6. Jenengan gen ora kedawan angen-angen. Gen ora kedawan angen-angen. Wong nek kelingan mati akan memendekkan angan-angannya. Karena nek sampai tulul amal, kedawan angen-angen, orang itu berpotensi menunda-nunda tobat. Kemudian menunda-nunda ibadah. Jadi kunci sing nomor 6 nek wonten kitab Ihya nek pengen gampang taat dhateng Gusti Allah, kelingan mati. Jadi takziah ngene aja mek gur barno kok rasani mayite. Bayangno nek jenengan numpak ning kono piye. Gendang-dang ciket-ciket ndang beneh ngono lho. Terus sing dinggi sangu awake dhewe iki apa kan ngoten. Kelingan mati. Jadi ora wong iki malih ora kaken polah, ora atraksi. Pun niku resepe taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya niku saged terus kedik-kedik istiqomah. Terus aja gampang ceklekan karo amal sing wis diperjuangne panjenengan. Nalikane wis mampu aja rumangsa hebat. Nalikane wis iso istiqomah aja rumangsa hebat. Jenengan saged ngibadah niku nggih keranten taufik saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngoten. Bismillah. Mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya saged istiqomah. Ya Allah. Nggih kadang nyawak ya kaya kesel. Kadang ya penak. Wis jenenge menungso wis ngoten niku. Usum radang nggih, watuk nggih. Wadah wong watuk. Kula pun 2 minggu ndek wingi kok radang. Berarti panjenengan gentenan wayahe jenengan. Mboten jenengan nggih mugi-mugi sehat. Tapi pokoknya nek lara niku nggih mboten usah susah-susah nemen, wis dinikmati pasrah ning Gusti Allah. Jenengan anggap sakit menika nglunturaken dosa-dosa panjenengan. Masya Allah. Kula niku kadang ya ora teko mikir Karanggayam niku desa banget. Rumiyin mboten enten tiyang sing ngerti kalih Karanggayam niku.
Ya sing ngerti wong Karanggayam karo wong sing duwe maratuwa duwe besan ning Karanggayam paling kuwi. Karanggayam niki namine desane. Ibu kula niku asline keng Udanawu. Pondok Mantenan mriku. Kalih mbah kula diolehne abah kula. Abah kula ndaleme Karanggayam, mbah kula mriko ngarep bali desa mriko. Rodok mriko enek musolane mriko. Mbah kakung kula niku. Lah abah riyen ditawani Mbah Yai Zubaidi Abdul Ghafur ken damel griya teng Udanawu, abah mboten kersa. Teng Karanggayam mawon. Ibu kula niku jek tamat SD. Dinikah abah kula niku jek cuwilik. Sami kalih jenengan. Jenengan tamat SD. Beh, ora kok berdolan. Tamat SD-nya. Langsung kawin, terus bayine umur pinten jenengan? Lali. Tahun 79. Kok urung dicetak aku kuwi. Ya nggih, riyen ibu kula mriki riyen iki Tegalan tok. Sakniki kan tasik kathah nggih Tegalan. Saiki iso ditekani wong Banyuwangi, wong Jambi, Sumatera, ya Allah. Ki padahal yo mek ngeten iki teng mriki. Kalih abah kula riyen ditirakati apa. Nek ngomong ning pengajian ning ndi-ndi ya akeh pengajian. Nggih napa mboten? Solawatan kaya cacah ngeten iki. Walah, ben musholai saiki duwe solawat. Hadroh ning ndi akeh, nggih to? Tapi nyapa uang niku ning kene enek sing muni jerene ayem, tentrem, enek sing muni susah ilang. Mulane kula nyuwun tulung jenengan nek pancen teng mriki istiqomah niku nek teng dalem niku njan Fatihai. Terutama abah kula Yai Khalid Ridho. Abah kula niku disawang kaya mboten kiai. Wong desa nyel Abah Khalid. Niku serbanan ngoten niku nggih keronten pas foto tok. Serbanan kopian sing ler piyambak niku abah kula. Niku nggih keranten pas foto tok. Pas hari-hari biasa niku abah kula niku hobine teng sabin. Tapi nek ngomongne wiritan tak tertandingi. Bar subuh sampai padang sampai waktu duha niku. Setiap ba'da maktubah niku wirite istiqomah abah kula niku. duwe lemah, duwe apa kaya ora diduduh-duduhne blas. Kaya wong biasa sing diomongne enteng-enteng nek kalih tiyang desa niku. Bahasane niku bahasa mboten abot. Dan niku kula sing mboten saged. Dadi sing diomong niki bahasa sing wis wong utun desa ngeten iki lho. Wis ngomongne terong, ngomongne pari, wis ngoten niku. Kula niku kadang ya denger-denger, ya Allah. Biyen karo abah diwiritne apa. Dan niki lho, niki pek niki Bu. Nek 10.000 punjul wong niku. Wong kula niku nate ngitung apa to, Keh? Wong dik wingi, rumah kula tasik kathah rutinan teng mriki. Wekdal teng Jogja teng Roket Chicken niku 30.000 Roket Chicken 30.000 nasi bungkus itu habis. Wayah di drone niku kula tingali ngoten ya unda-undi kalih sing rutinan teng mriki. Teng mriki niku mentok kono, lapangan sakmono masyaallah. Piye ya iki? Biyen kok iso kaya ngene iki. Nek mbah kula, Mbah Yai Bat niku, mulakno kula matur suwun jenengan sing biasane ziarah teng mbah kula. Mbah kula niku memang nggih
Sukses tenan. Niki ora kok kula bangga-banggane mboten. Kula niki mboten pantes dadi putune niku mboten pantes. Mbah kula niku makome teng mantenan, abah kula nggih teng mantenan mriku. Lah iya kok iso ya. Enek majelis ditekani wong sak donya kaya ngene. Tapi kula nggih nyandungane panjang umur. Ya Allah. Bojo kula lara niki wau. Dalem. Amin. Mulane niki wau ngaji kaya ora penak ngono. Kula wau jam 4 iki wis pamit ning memoro tuwa mriko, mari maem pamit ibu. Bar magrib dikabari bojo kula opname niki wau. Nyandungane sehat. Mila kula nyuwun tulung kalih sedaya jamaah niku penting mriki niku mboten usah memaksakan diri untuk ketemu saya daripada muncul kekecewaan. Ngoten nggih. Keranten kula niku nata wektu niki ya karo curhat. Nata wektu ya sangat sulit menata waktu kula niku. Ora ning ndi ya cethuk wong, pengen nyantai, pengen apa. Wau mantun keng Lirboyo ngampiri jeber cukur. Ngono ini ngarep cukuran iki sirku ya nyantai ngombe kopi ngono ya panggah wong iki mara foto neh. Kadang mentara golek guwa. Ndelik budrek kadang. Tapi wis pancen ya lakone ngene iki, ora oleh sambat. Niki takdir kok Gusti Allah. Nggih. Tapi sakniki sing ngundang-undang kula niku wonge wis beneh-beneh. Artinya niku wis iso njaga. Wis iso njaga, dadi cethuk uang niku sak cukupe ngoten. Lah iya, apa seminggu ning njaba mek pisan ngono ae. Nggih piye lah wong iki antrine sampai 2017. Tapi aku sing paling gregeten iki karo wong sing ngene. Gus, jenengan kesehatannya dijogo, tapi wong kuwi yo njauk jadwal. Wegel aku. Jadwale diatur to, Gus. Kesehatane lho. Nek ra ngono macak pahlawan malah nyeneni. Sampeyan iki kebeken, Gus. Jadwale sampeyan iki kebeken. Aja nemen-nemen. Sesuk telepon. Mahku kayak ono jadwal ya. Cetuk artak pongor ae. Sing garai kesel ya kuwi ngono. Sing garai kesel ya wong-wong ngono kuwi, ngengkel-ngengkel. Mila kula nyuwun tulung pokoke sing butuh jadwal-jadwal niku antri, sing manut, jangan memaksakan diri nggih. Aku gene nek wektu karo keluargaku ngono. Ngene iki biyen longso ngene iki. Bojone ning memoro tuwa pasan, jawane nggih liburan to novel pengen awor mbae. Nek bojone lara, ora cethuk ngono. Wis ngono kuwi. Wong urip